Wong sing mbobol ATM kae wong pinter apa wong sugih? Wong pinter kae nek goblok meni kesetrum ndase. Ayah. Tok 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 tok. Ayah Ali datang ayah. Tapi nek sing tukang wedang, tukang gawe wedang ra ngarang. Tukang jayeng. Jayeng. Ngene pahit to? Yo. Sarinten. Lho. Kuwi apal aku derek. Apa nggih sarinten? Lho kowe kok apal to, Met? Ya sepurane. Kowe koyo dukun lho, Met iki, Met. Iki lek tak catet ngene. La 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 la. Wah. La la la. Yo yo. Yo yo. Wah, elok nganggo Nggih. banget nggih. Leres ngaturaken sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbu. Injih wilujeng dalu. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dos pundi pawartos panjenengan ing dalu punika silaturahmi wonten laladan mriki. Nggih. Sehat walafiat mboten wonten alang setunggal menapa. Lah rak kados ngaten ingkang wigati rak sing penting niku njagi kesehatan. Nggih. Amargi cuacane menika mboten sok napa niki sok panas, sok udan ngaten lho Mbak Nggih. Cangik. Nggih. Saya saged silaturahmi ing dalu punika wonten dalemipun panjenenganipun Pak Tukirin Nggih. kalian Ibu Sri Purnami. Nggih. Alhamdulillah piyai kok sembodone mboten kantenan lho. Sembodo, Mas. Lagi teko apa ditokne kabeh niki wau. Piyayi blakter kok, Mas. Nggih. Nggih. Panjenengan sampun dipun paringi utawi diaturi oleh-oleh saking Pak Tukirin mboten? Sampun. Napa wujudipun? Inggih menika. Lah niki jarit niki. Nah, cobi. Kula malah pun diparingi udeng kados ngeten niki jarik pun Mas Bambang Mas Tris. Mas Tris niku Piyu. daharan apa diparing nih enten unjukan kopi. Diparingke. Wah, kopi ini Pak pahite ndak umum. Lah ya ben ora keterak gula. Leres piantune pirsa di sing sehat, di sing ora dibedak-bedake. Nggih. Kersanipun mergo sok seniman iki melek bengi rak ngoten to. Nah, Nah ya alhamdulillah silaturahmi ing dalu punika luar biasa. luar biasa. Kowe melu omong apa ora kowe iki? Gak engko kowe. Duh, kongko piye ta? Kowe lah omong kemacun kok wis kabeh diweni. Iki tuku nyok. Lho. Iki le maringi Mas Bambang lho Mas kok Bambang maringi aku lah, kowe tuku karo aku, ngono. Kok iso? Oh, alah tiba kowe mbok blantik to kowe iki. Iso no. Piye to Oh, iya. tanggapan arang-arang Engko dipotong iki. Kacone iki. Kok kaso piye? Wong iki mbok seneng penggalemu atimu bengi iki kahanane sing meriah kaya ngene Mas Bambang. Wes ora usah diomong anggere teko kene iki mesti seneng tanggapan kok. Nah, Wis positif wong ngomong mbok sing apa eneke ngono lho. nah. Matur nuwun sing pisanan kagem Pak Alek. Pak Alek. Iya. Ah. Nek Sing- gak karo Pak Alek no wis awake dhewe ra iso teko Jepang ya ta. Kok Jepang pripun? Jepang. Putih? Jepang. Jepang. Nggih, Lah kula wau. Jepang. Lha nggih. Nah, nggih. Mboten padha to?
Nggih padha. Beda. Iki nek Jepang iki luar negeri, nek iki Jepang iki marga mulya, marga dalan mulya iki sugih. Mulane piyai kene iki sugih-sugih nerima uripe. Berarti kok ki awake dhewe ora petuk Naruto iki. Lho, Piye to masuk? Ora iso petuk Naruto Jepang. berarti nek nang marga mulya ora petuk Naruto, ora Jepang ta ya? Jepang. Nek Jepang awake dhewe pangka petuk Naruto. Lah nek Jepang kok ki petuke Naruto. Ora kowe ku. Yo matur nuwun karo Pak Tukirin kalian Ibu Sri Purnami. Matur nuwun Pak Tukirin. Sing pisanan, sing nomor loro Pak Dalang sing kondang laris. Nggih, Pak Alek. Pak Lek. Kula teng mriki niku mboten ngarep napa-napa Mas. Ah nggih, saestu. Ah nggih awit menika bapak kula nggih guru kula panjenenganipun almarhum menika Nggih. nggih pepunden kula, guru kula, bapak kula. Nggih nggih lho. Dadi kula mriki ni ikhlas lahir batin kula mboten nyuwun napa-napa. Wah, malah dibaleni meneh. Lho priwe? Lah Piye, kula mriki gara-gara jenengan lho. Lah jenengan ngendikan kula niki mboten ngarep napa-napa. Lah aku piye kok? Lho, Sik met. nyuwun sewu Mas, Iku nyuwun. mumpung rong suwe lho iki. Sik digenahke nggih. Nggih. Nyuwun sewu. Jenengan niku wau kepengin oleh ganjaran apa pengen oleh cilaka? Ganjaran Pak den-deni wong kok Nah, syarate wong oleh ganjaran iki yen nyambut gawe seranane kudu pripun? Ya ikhlas niati ibadah. Lho, rungono niku slendro niku lho. Sedekah ngamal. monggo kalian iki mawon. Lho, Kok kali iki piye? lah niki sing ikhlas kula mboten patek ikhlas kok. Kula nek ikhlas ki omong ikhlas, nek ora ya ora. Sik met kene tak urus nih. Eh, Nuwun awake sewu. dhewe Nggih, butuh. pripun? Mbak Cangik, Mbak Limbuk, seorang seniman ki jangan memikirkan finansial dan Nah, hati. ngoten. Ditanggap iso silaturahmi karo piyai. Wis matur nuwun. Matur suwun. Lho ngoten lho. Kuwi wis tak apalno, kuwi omongane wong lamis. Lho, kok lamis piren? Wis ta kowe mbok teko kene mesti mbok sapa yoga-yoga kuwi wani cit aku, mesti arep-arep. Paling gak ganti-ganti bensin lah. Kuwi ganti-ganti bensin. Wani Umpama kok kene kok ngekeki 12.000 wong bensin sak liter ya 12. 12.000. Kuwi ora salah jane. Lah kudune Lah nek ngomong sing apik, mosok kok gak ngarep apa-apa, iso silaturahmi, kowe cukup mangan silaturahmi tok. Wong yo butuh sego, mula pertama aja Pak Tukirin tok. lah sapa? Matur nuwun karo Suminah barang kuwi. Suminah kuwi sapa to neh? Lah sing ngedang nang sakmene mbiyen iki sapa nek gak? Saminah. Lah iya, kuwi nek Lho, sik, nek sik, ije sik. lho, Lho. biasane daerah kene kuwi. Kok na ije. Daerah kene sapa Maksudnya, sing tukang wong adang? wonge wis gak patek gelem adang ngono. Lah nek Oh. umume ya Saminah kuwi. Nggih, Bu, leres Pak. Sing tukang adang mriki Mbah Saminah. Lho, kowe kok apal men to met iki met? Sepurane. Piyai kok sembojo tenan Mula iki. wong aja nyepelekne. Mbah Saminah iki nek tapi nek paling apalmu Mbah Saminah tok. Tukang adang tok. Tukang adang tok jajal nek tukang sayur kene sapa ayo? Sing masak. Sing masak. Nek biyen sering rene Jani, mbok nak sing saiki. Jani terus Jatini bareng kuwi biasa masak kene. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Lho, kowe kok kaya dukun to. Alah wong loro kuwi Jani karo Jatini ki anggere masak no karo rasa-rasan omongane malah cilik lho. Nggih. Kowe wis ngerti bareng. Padahal Jani omong biasane ya kenek. Mergo ngrasani. Wis ngerti bareng kalau tanggamu lho gurun rentang-renteng kayak padahal siri lho ngene iki. Piye wis. Dane suarane gede. Ya Jani iki lho Jani. Ah, tapi ming apale tukang masak tok nggih, Bang. Nggih. Saiki nek sing tukang ada beras kowe roh ora? Tukang beras. Apalku ya kuwi tok kowe takon tekan ndi-ndi. Lho, aku berarti ora apal nek ngono. Ora karo apal. kene. Nek sing tuku beras, Ya tunggu beras. mbuh cek Yati apa ora? Tasik to. Anak Yati karo aku sik lho. Dulur. Gak. Lho, nek ngene. Mate bapake Yati kuwi karo aku Bapake padha. gak ya wong liya kok. Lah kok ngene to, Met? Ya gur ngene-ngene tok gantol-gantolan driji kok. Alah tapi nek sing tukang wedang, tukang gawe wedang ra ngarah ngerti. Tukang jayeng. Tukang jayeng. Ngewekno pahit to. Yo. Sarinten. Loh, Kuwi apal aku dhewe. apa nggih sarinten? Lho, kowe kok apal to, Met? Ya sepurane. Kowe kaya dukun lho, Met iki, Met. Iki lho tak catet ngene. Oh, dadi lan dicatet kok dadak Lah diomong. aku lah. Ngono-ngono aku wis absen to. Oh, sini, sini. Ah. Sing dipenting ku ngene lho, Met. Ya nggih nyuwun sewu Mbak Cangik, Mbak Nggih. Limbuk. Awake dhewe iki silaturahmi dharma bekti karo panjenenganipun Mbah Sepuh, Mbah Sidah. Iki penggemare panjenengan lho, Mas. Dadi Ah. nang kene iki niate silaturahmi Mosok to, Mas? ngalap barokah. Mbah Sidah iki Penggemarku. penggemarmu, Mas. Mbah berarti pun sepuh to. Mbah Sepuh ya suwane nek gak luput iki 88. Lho, piye?
Aku iki anehku ya kuwi lho, penggemarku ki pokoke di atas 70. Ya. Aku iki batinku kaya artis-artis ke terus kenal karo cah wedok. Sayu. Sinden-sinden bareng ya aku WA-ne ya duwe kabeh. Ini gak penggemar. Kabeh tak WA sing bales ya siji tok. Mas Komet, Dalam nuwun sewu, barang niku wau nak sepuh niku enak apik dasare. nek sepuh. Enak apik. Apik. Kowe ngerti ora? Kowe tau. Berarti nak nom gak apik. Gak apik, gak enak. Apa nek tuwek mesti enak, Met. Enak. Kowe tau mangan pelem ora? Pelem kae. Nek tuwa rasane piye? Kecut Lah nek tuwa nek tuwa legi lho. Lah nek nom Yo wecut. kowe tau mangan salak. Salah tahu. Nek tuwa legi. nek nom sepet apa nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom. Lho, rungokno. Sing tukang kelan meng sapa cah? Saya ndelok takokno kono lah aku gak patek cetha. Samina. Bujani. Lah takokno bujane to. Piye? Kowe tau kelo jangan bong ora? Tahu masak ora? Ya Jenengan ate ta? Tahu ya, Pak? yo tahu. Biasanya ngangge napa niku biasanya? Bahan utamane. Ya Bung. Oh, bong niku Bung apa? pring anakan. Pring sing nom. Pring sing nom. Lah, ngapa mboten ngangge sing tuwek mawon? Oh, enak terus e. Piye to, Ndro? Monggo to masak galar. Ndro. Prayo. Lambene prayo. Bocah elek. Sing ngomong dhek dhewe lho. Tuwa lek kucuk ngeten iki. Lho, Met, betul piye? tak omongi ya, Met. Apa nek tuwa iki mesti payu larang. Nah, ngono. Mas tuwa regane piro? Ah. Larang to. Kayu nek tuwa regane larang. Apa nek tuwa kuwi regane larang. Ngono. Kowe iki lho nek omong otot-otot ora tau survei. Ora survei piye? Mulane to wong iki sing gaul. Gaul piye? Sapa karaoke lho ngono. Lah nyapa urusane karaoke? Lah jajalan kowe ben terbukti omonganmu keliru. Nek tuwa kuwi mesti payu larang, Met. Alah sing karaoke kuwi tuwa ya gur 50 kok. Sing enom 300. Lah apa gladah wis gah wis. Gak. Biyen aku saiki arang-arang. Tapi jek. Yo ora entuk Lah ngono ngetes kuwi. vokal. Sing penting ki silaturahmi. Tes vokal yo ngene ngono kuwi ning gone tanggapan Ya ngene tau. Bangeten geriti kabel iso atul wedhus dul. Niate ki ngibadah silaturahmi. Nggih, Mas. Mula didongake kagem tamu undangan ing Bapak iki? iki yo mantu to, Met. Iki jenenge downloading wedding, Met. Oh ngalah nganten to. Nganten. Nggih. Download ki ngunduh wedding ki mantu, ngunduh mantu, downloading wedding. Wisuda tali ning akrama. Utawa ngunduh mantu. Ora roh aku nak basamu ni. Lho, ora roh. Malah Mula didong downloading e. Lho, aku downloading ke lengku ya 3GP ngono kuwi. wis gladra awe omongan. Ya didongakne muga tamu undangan sing rawuh ing dalu punika Nggih. dipun paringi sehat walafiat. Amin. Rezeki kathah tur barokah. Amin. Kabeh petani muga-muga tandurane dadi wulu pawetune mati ketekuk batine akeh. Amin. Ingkang kagungan putra kula dongakake muga-muga putrane pinter dadi anak sing soleh migunani nusa bangsa tuwin agama taruna ngungkuli bapa. Nah, niki lho. Ya, piye? Kang pas niki Mas Lendro ngaten niki sing mboten kula seneng. Lho, Dadi pripun? Bener kok. lah nggih modele dongane lak tarik-tarik tertata. Nggih. Bener. Iya. Ning ana sing salah ora krasa. Nggih, Salah pundi? piye to, Sing Mek? pertama muga-muga sing sawahe panenane akeh. Malimpah ruah barokah. Nggih niku lak sing gadah sawah walah seneng didongakne. Heeh. Nek sing ra duwe padha karo ngenyek lho Mas sampean. Panen apa? Wong ra di sawah nek panene apik. Apa panen kethek we? Bener kok. Panen kok kena dongane ya bener to, Mek. Lah untung ora kulake mbok sing lengkap to. Sing lengkap. Muga-muga sing gadah sawah panenane kathah melimpah sing boten gadah saged tumbas. Lho. Ngono. Komplit. Komplit Lho, tumbas niki rak nek duwe duit, Ya, sok iya. kala mangsane ki wong ya ora duwe duit ya duwe duit lho, Mek. Sok ana sok ora. Nggih mboten Mbak Cani. Nggih. Lho, lah nek muni 2026 ki kok ora duwe dhuwit bingung kuwi wong sing goblok. Lho kok iso goblok? Wong lesu kae wajibe mangan. Mangan wong ngantuk, Turu, wong kesel. ya leren wong ra duwe dhuwit, utang. Ngono kok mbok pikir nemen-nemen. Ngono lho. Lah utang ning ndi? Lho, lah kuwi Bank BRI. Lho, BR. BRI. Tulisane ngono. Oh, aku ya ora dipeseni pisah-pisah lho nak maca. Iya. Dadi bang apa? BRI. Hmm. Kuwi enek kuwi ya kanggo utang-utangan yo. Berarti rasa bingung hari gini kok bingung ra duwe dhuwit. Lah wong utangi rak kudu nyaur. Ya, Wajibe wong utang nyaur, wong nyile mbalekke. yo nyaur ki nganggo apa? Ya nganggo duit. Lho kene urung duwe kok.
Ya mbok santai to wong kono sing duwe kok. Iya. Sing duwe kan Iya, toh. bri. Bri. Ngono. Kene urung duwe kok santai. Lho sampean karo kene kok ya melok kocok to Mas. Ha iki ya padha nasabah ya. Lho maksude wong tangki wajibe nyaur kok Lah jebuk ya sing bantah. tinggo nyaur ki rak ya duwe to Mas. Nek rong duwe ya lho. Ya nek aku kuwi kalah. Lah saiki nek aku ndongakne kok jembuk luputke. Ya. Sing duwe putra, duwe anak muga-muga tak dongake dadi anak sing soleh, solehah. Ya padha mbek sawah mau to. Lho kok Soleh-solehah ki rak sing duwe putra. Lah sing majer kok sik Sing ora duwe anak. yo sing ya wedhus ya majir ya mandul. Oh mandul. Heeh. Gak wong jenenge rumah tangga. Nggih. Nyun sewu sak ngertos kula wong anak niku kan penguat rumah tangga. Betul. Oh ya teh sing iso ganduli bangunan rumah tangga. Kuwi yo Ya. anak. Kuwi nek sampe ra duwe kan ya repot. Hmm. Tangga kula niku enten 7 tahun nikah Hmm. gak duwe anak. Ya. Tak batin cah ki iso apa ora aku ngono. Nah. Wah, ngono kuwi aku ngene lho, tak dolan nggonku nginep rong dina rong bengi mulih meteng. Piye? Jelaske. Sewenang. Pripun. Pitung tahun ora Pitung duwe tahun anak. ora duwe anak. Gak duwe anak. Telung dina ning gone komet kon mara meteng. Carane piye met? Kersane piyai kene sing urung kagungan wiji. Ah, ngono lho. putra Resepe anak. piye? Soale kan iki lho Nah Mas. iki dirungokne iki. Iki ilmu tuwa lho iki. Ilmu tua ki saking tuane tiba-tiba kok jeding iki. Ketuweken kowe iki. Ketuweken. Piye kuwi? Carane. Carane gampang Mas, dadi pikiranmu ki wong nenggonku rong dina rong bengi ki ya karo bojone. Iya. Maksudnya tak kandhani. Mbok omongi. Mas, nek pengen duwe anak gampang carane nek loro. Oh, ana loro. Sing Yo, nomor 1. Secara medis, Sing nomor loro. alternatif. Medis karo alter. Nek Oh, Bedane heeh. Wong kudu imbang medise dienggo alternatif digunakake dipakai. mergo awake dhewe wong Jawa. Wong Jawa nek celali secara Jawane. medis sing piye Mas? Medis ya awake dhewe nang dokter kandungan iso konsultasi karo dokter bagaimana atau minta obat penguat lho atau minta penyubur kan bisa. Ben Nah. supayane kandungane kuat. Iya. Iku secara medis. Medis Mas. Nek sing nomor lo mau secara Alternatif carane alternatif piye bendang duwe anak? ya diurutno. Oh dipijet. Loro no. Lah nek diurut iki lak ya dipijet to Mas nggih? mboten. Oke lho. Wong aku ya karo kae bareng kok. Sik. Urut, diurutno. Maksudnya iki Mumpung diurut urut. piye Mas? Diurutno Mas. Diurutno. Lah ya dipijet. Uduh. Diurut piye upamane ya Upamane. Vita iki sing desane kok mbabukan iki mau. Suwi Iki lho Mas. aja ngono ah ambek cacili ya. Sapa cacili? Aku. Iki upamane Urung di anak. ya Vita kan duwe bojo urung duwe Diurut anak. ya diurutno kenek. Lah ya dipijet. Ora. Lho kok diurut piye Mas? Diurutno iki kowe sik apa aku sik kok. Ah. Dah kowe omong mau rusak gladrah kowe megah. Sepenting tak duwe anak Mas. Lah ya kok terus anake rak lair rak kaya ula weling. Tegese iki sing kei motivasi kuwi lho. Oh, memberi solusi ya. Mas? Lah, ngono lho. Lah nek aku kabeh ndongakne mbok klerokke, lah nek kowe ndongakne piye jajal ayo. Nah, iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, apa iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, Ustaz. Met. Kowe dagelan lho, Met. Alhamdulillah. Met. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Alhamdulillah. Oh, bener. Alhamdulillahirabbil alamin. Bener. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Ampun cengengesan Bapak Ibu. Dadi kula salam ndongakne jenengan jawab ndongakne kula. Ngoten nggih. Kula ambali malah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Rasa syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Op. Leh mau omong ki mbok bulan baleni ya nyokmu nyok. Ya Tek. Lehmu ngomong dibenerke jajal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wujud syukur marang ngersanipun Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil Alamin. alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi Asholatu wassalamu ala asrofil Bil ambiya. ambiya'i. Nganggo ambiya clok. Gua ambiya. Padine we
iri nek aku ganteng ta mula irungku mbok dongak-dangakne. Alah ganteng apa padha ngapa cidok kok ganteng lho. Nek sing rasane awake dhewe mlaku rene, monggo tok komet keles tok slindro. Dagane ciri-ciri. Pancen remukan kok niki Awake dhewe kan urung tau untuk MBG, Met. Weh, ya jaman kae ya. Kan iki dagelan setanting kok ya, Met ya. Untumu kok ya. Dongane sing bener. Kula dongake muga-muga sedaya ingkang rawuh mugi-mugi sugih Allahumma. Amin. Banter. Kuwi berarti menandakan donga kuwi simpel, jelas, penting. Mek sithik tok kuwi, Met. Iya, Jawa kuwi mau ya budaya kok. Jawa diarapke ki ya iso. Lah ning nek ndongake mok sithik tok apa ya pantes to, Mas. Lho, Lho, ndongane Jawa diarapke ya iso. napa nggih? Takon kok, Mas. Kowe ndongakno piye njajal ki mau? Jal coba. Muga-muga sedaya ingkang rawuh tak dongakne sugih Allahumma. Amin. Lho, ndongakne ya aja sugih tok. Kula dongake muga-muga warga mriki pinter nggih, Pak nggih. Oh, nggih arang-arang to. Berarti rapatek butuh pinter. Kene butuhe sugih. Nggih to. Butuhe tentrem. Lah kuwi wis kabeh Kowe mau ndongakne piye? muga-muga sugih Allahumma. Krungu kupingmu. Kula dongake muga-muga pinter Allahumma. Oh. Pak, amin apa? Amin kok mak peksa nyapa. Lah nek kono ra butuh nyapa amin. Iki sing ora berpengalaman ngeten niki. Lah pripun? Wah, niki wong nek ora berpendidikan ya ngono ki, Mas. Piye? Kuncine wong urip iki kudu pinter. Mula ana tetembungan wong bodoh pangane wong pinter. Kowe nek ngandalke sugih, paling gak iki orangnya harus pinter dulu, Mas. Lah terus nek aku sugih musuh wong pinter kenapa? Diapusi. Ya iya. Loh, aku sono los aku. Cah sugih kok. Saiki diapusi, sesuk jek pangkat sugih. Aku los wong. Lah, iki jenenge wong kocluk iki. Kowe ngerti apa ora? Gak. DPR, bupati, camat, lurah, presiden. Kayak wonge pinter apa ora? Ya pinter. Lho ya apa ora pinter? Kuwi kerja ta? Kerja. Wah, aku ora butuh kok. Wong sugih nyapa kerja dadi DPR dadi lurah. Aku los. Kowe nang omahku lah dus dhuwit ngono. Wong sugih kok. Lho iya kosokan. Duwe eketan. Dadi wong urip iku Tisu atusan. Wong sugih, wong wawike. alah aku ya anduk no umume tak tapuk. Tapi kan nyuwun sewu Mas, setidaknya kowe iki nek duwe anak mbok sekolahke apa ora? Iya. Sekolahke ki butuhe piye? Ayo ben ora piye-piye wis pokoke butuhe anakku ki kaya bocah-bocah liyane. Esuk enek kegiatan adus nganggo seragam, masalah pinter karek kono. Ora tak peksa. Malah anakku sering tak peseni sekolah le. Nggih, Pak. Aja pinter-pinter aku ngono. Lho, kowe iki wong tua kocok apa piye, Teman? Maratuaku ya omong ngono. Marang tuamu kuwi. Ya Lah nek kebanggaane wong sugih iki apa nyuwun sewu lho, Mas. Kowe bangun manfaate. Manfaate lho. Wong pinter insinyur kuwi iki mbangun masjid, mbangun jembatan ki mergo wong Sing mok delok ki apike. Ning akeh eleke. Wong sing bobol ATM kae wong pinter apa wong sugih? Wong pinter kae nek goblok meni kesetrum ndase. Hati-hati wong pinter ki ya kudu bener. Sing penting sugih. Nek sugih bermanfaat. Misale masjid kene urung dadi mergo aku sugih, tak sumbang lho kuwi bermanfaat. Omahmu urung keramikan, bojomu tak keramik. Lho sik. Sik, omahmu. kowe apa iki jogane dikeramik kok bojoku mbok keramik. Aku kebayang-bayang bojomu mau. Lah bocah kaya mangkok ngono kok ya. Apa dalan iki rusak, Met. Rusak. Wong aku sugih. Tak ngaspal. Aspal. Ngaspal. Lah aku lambe kene. Upama tanggamu duwe gawe, Gawe kok ora duwe ragat, ragat-ragat. nak wayangan. Wayangan kok kurang ragat. Tak sumbang. Wayange aku sing bayari. Upama bengi iki Bintang dilalah tamu aku sing bayar. Pak Tukirin. Upama duwe gawe ngene iki, kowe mergo wong sugih, Yo, mbok sumbang. murah. Kowe sugih lho, Met, kowe janji. Kenapa? Sugih kan jek upama to, Mas. Loh, tapi kan paling gak aku pinter. Bocah pinter sok nek gede dadi dokter. Ya apa ora? Apa nak dokter pinter? Pinter. Lah nak pinter kok takok terus. Tak kok piye? Lah kuwi anggere teko priksa, lara apa, Pak? Lah nak roh ra rene aku. Dokter urung tentu pinter. Kowe iki penduduk cap apa ta, Met? Caplang. Ngomongnya karo aku dipikir sih, ngomong dokter pinter. Dokter urung tentu pinter. Lah cek pilih kasih. Aku periksa anu darah tinggi. Aku pengen cek 650. Bayar. Kowe
Kuwi jane angsuran mekar apa tensi darahmu? Ki kok tensi darah 650. Sing loro ki aku apa kowe? Lah nek loro aku lah kowe tau umum saiki tensi darah dik 650. Lah tangga-tangga padha titip aku ndak gak oleh. Lho, wong karo tanggae apa nanti tensi titip ngono. Wis tak gowo kabeh. Akhirnya Musuh masyarakat sing kucluk nggih ngeten iki. 650. Lah kok aku periksa karo dokter ora ditenanane mek ditul-tul. Wah, ndak apa-apa lho. Ngono karepe piye? Wong kok trimo ditul-tul, mbok wong ya ora kulaan mbok langsung diratani to. Iya. Ben iso sogok. Sogok ala Keri. Ya, sesuk doktere tak kandhanane, tak omongane. Somben sesuk kowe ngene iki takon kuwabe tapi takon ngeki setrum ya, Met ya. Mati. Alah ora terus kok, Mat, nggo latihan ya, Met ya. Tapi ra balik. Tak tapuk sisan. Ngono nek Dokter, berarti tul. Alah, ndak apa-apa, Pak. Ngono dikono ini masih ringan. Ringan, Cukup tensine. dirawat jalan. Lho, ngene iki lho. Seneng nek aku tabrak truk. Dokter model ngene iki namanya mendiskriminasi terhadap sapien. Pasien. Ngono. Maksudnya kowe dikon Lho, rawat jalan jere. Lah aku dirawat ning dalan yo nak kene truk. Lah nak bis truk liwat. Apa gak bongko aku? ya ampun, Met mulane kancam ya do moh melu kowe, Met. Kuwi pancen iya to, Mas. Lah wong kowe lho goblokmu nemen lho, Met. Lah iya, Maksudnya dirawat. seneng kowe. Aku goblok. Truk. Piye to? Maksudnya dirawat jalan iki kowe iki ora entuk nginep. Lah aku nginep ya apa batehku? Lho, wong aku ya ora kenal doktere. Kowe ketek keluarga doktere. Ketoke ngiwangi kono. Lah nek aku keluarga ya panggah nginep to. Pak omong ngono, Pak, daripada aku tensiku melok 750, Pak. Akeh-akehan apa Yo, piye? omong ngono. Loh, maksudnya niku dirawat jalan iku lho, Pak, dirawat jalanku. Ngene lho, Met. Pripun, Pak? Maksudnya dirawat jalan kuwi mau, ya kuwi mau dirawat karo mlaku. Lah napa saged nak nguntal pil masang infus piye? Kaya nanti mang pedenan. Karo mlaku mbok nenggon. Nek niate dadi dokter itu totalitas menyamakan masalah-katak terhadap semuanya pasien. Sama kadang maksudnya dirawat iki kowe dirawat ning omahmu dhewe ngono lho, Met. Dirawat Lah jalan. dokter. Lho. Piye to iki? Dokternya tak bacok ya, Met. Ngono. Ngono cetha aku. Pokoke wong jenenge mulane kuwi berpendidikan dan berprestasi. Kaya beliaunya penjenenganipun Mas Danang Rudi Purnomo Eskom. Ngerti ra Eskom ki? Ngerti to? Apa kuwi? Ya Mejikom. Gak roh. Ya Sarjana komunikasi. ingkang garwa menika panjenenganipun Mbak Sinta Mailina Sarjana Pendidikan. Oh, padha. Padha sapa? Aku ya ki SPD to? heeh, Apa ki? sampun pedodel. Lho alah. Sarjana Pendidikan. Kok kene. Nah, mula didongake muga-muga panjenenganipun Mas Danang Rudi Purnomo kalian Mbak Sinta Mailina Nggih. anggenipun bebrayan agung bangun Balai Wisma enggal pun maringi golekan kencana sing iso tata jalma menungso awujud bayi dengan program pemerintah 2 anak lebih baik, Met. Lebih baik lagi 3. 2. 3. Loh, kowe ora tau melok kabeh ya, Met. Apa kuwi? Kabeh iki keluarga berencana. Mulane digalakke pemerintah wis ngandharke 2 anak lebih baik. Kuwi rak pemerintah. Aku survei langsung. Survei sapa? Kowe lho kehidupan to. Kehidupan tak survei. Ternyata paling penting itu 3. Lebih bagus 2, Met. 3 no. Kok iso 3? Ada tujuannya nyun sewu lho, Pak. Nggih. Nek gadah putra 3, Hmm. sing nomor 1 loro ki di sekolah sing dhuwur sesuai dengan kepinginane cita-citane ben dadi wong sing sukses. Lah sing terakhir siji iki digoblokne. Lho ngono. Sik. Dewe anak kok digobloke piye, Teng? Lho, Iki wong tuwa cak apa to, Met? Kowe iki, Met. saya tuh kalau ngomong mesti berdasarkan data, survei, Survei kehidupan. kehidupan. Iya. Sing pinter disukseske. Suksesnya Sing loro- nomor 1 dan 2. Ya. Sing nomor 3 goblok nih. Ya dipinterke kabeh kok iso digoblokne anak. Pilih kasih jenenge. Karena ada tujuannya. Tujuane Awake dhewe berumah tangga ki saya umur saya tuwa. Nah, Nah, saya ben- berkurang.
daya ingat berkurang, kesehatan berkurang, mlaku ya. Mergo Ya, budek Mer- biasane. Heeh. Balung dolini. Nek kabeh do dipinterke dadi wong sukses, ya kuwi dengan otomatis gak enek sing nang omah blas, Mas. Kabeh sukses, umpama nek dadi tentara, ning gone menteri misalnya dadi kapolda nang gone luar Jawa. Lah kabeh lah tinggal wong loro lanang wedok toleh. Ha wis mangan loro nggih mau. Ya ora. Nek sing siji digoblokne lah. Sing iki ra dadi popo. Akhire nang omah sing baturi ya sing gemati karo wong tuwa. Lho ngono lho nyet monyet. Jadi anak goblok kuwi enek manfaate. ada manfaatnya pamane sing loro mau wis sukses nyambut gawe ning luar Jawa bapak. Tunggalmu pira, Met? 3, Pak. Weh, sing barep. Sudah di Universitas Malang. Oh, Wah, Sukses. sing nomor loro? Dosen di Semarang. Wah, berarti ki sing masuk goblok iki. Sing nomor 3 sapa, Men? Aku. Oh ya kowe berarti wis. Berarti kowe berarti Pancen aku iki. di goblokne pancen. Mula aku nomah. Aku sing tak niati kudu goblok. Angkrik malah balik aku, Dik. Kowe goblok iki ya ora entuk paling gak ku harus pinter, harus cerdas, Mas. Iya, iya. Nah, niki gliak-gliak waton kecandaan. Iya. Iki awake dhewe ngaturi pambagyo, Met. Betul. Nah, seneng-seneng mergo pada malam hari ini luar biasa. Wah, niki wau nyen Matur sewu. suwun karo Pak Lurah kala wau. Mbah Lurah ngelo. Pak sopo asmane? Pak Nur Nur sopo? sampun nyawer sampean ro aku ya Ya, ta. matur suwun. Niki badhe wayangan benjang, Pak. Oh, ngaten. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kalih meresmikan Waduk apa, Men? anu Karangnongko. Karangnogo. Oh, Dalange Mas nggih. Joko Klenteng ya. Nggih, anu gak ya wong iki kok. Iki ya mau. Iki tapi sore no jam 2 kon teko sik kon nguras. Aduh. Omonganmu ra penak lho. Niku nak mboten repot, anjenengan repot wakil mboten ono. Jane iki ki dalang apa tukang golek iwak kok bukan nguras waduk iki. Karo munggut kan ya. Wonge dalang ladu. Dalang wis laris Boten, koyo ngene iki. Niku jeng napa? Tanggal pinten? Pun tanggalnya cadeti sak. Agustus ketangane wong le paring Alah dawuh. pun penuh kula, Mas. Penuh, Penuh. penuh kosong napa? Penuh. Agustus kok? Nggih, Alah pun penuh, Mas. mungkin di Pun September. tutup Men. buku, pun Di tutup. September biasanya pengetan hari HUT Republik September Indonesia. kae sing diingi tak tolak ping anu. Dinane apa? Dinane apa? Selasa Pahing, Pak. Lah wis kanggo Mas aku. wis Alah kanggo. ngakali yang niki gampang. Wong niki wayangane injing. Nganem repet-repetin jenengan berangkat. Sumpah makan Dadi wayang. batu nguras niku wayangan. Dadi Wayangan kok esuk. Ayo kene disiarke. Bayar nih. Iki sindene wadah sangat ya. Oke. Ya, ya. Lemon-lemon kabeh gak ayo. Milih. Ayo MC-ne Met, niki nyuwun sewu Mbak Cangik Mbak. Nggih, Bu. monggo. Selain beliaunya Mas Komet niku dagelan terlucu, Nggih. beliau juga Ngomonganmu nak krungu tanggane. piye? Kok kemajon. Niki terlucu suarane nggih apik sok kala mangsa nggih MC dandut, Wah, ngaten lho. campur sari. Dangdut kuwi kudu duwe ciri khas. Suarane gede, apik. MC dangdut ini gawean lawas kula riyin. Apa iya, Met? Oh, iya to. Coba. Saurunge ndagel ngene iki. Saurunge ndagel kula. Coba. Oke. Wong ki nak biyen MC lagi ngomong oke ngono tok wong. Gumun ya gumun. Hah? Gumun. Gak yo ngantuk. Ngantuk kok melilit. Oke, baik saudaraku semuanya. Ada sederetan artis pesinden kondangnya Jawa Timur Indonesia, Co. Tak tampilkan satu persatu spesial untuk Anda semuanya. Ada siapa dia? Mu kakean iki. Kakean. Ngantuk. MC yo kudu kek. Lah nek kakean kuwi, Met. Sing arang-arang. Sithik. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilkan satu persatu pesinden yang sangat luar biasa. Spesial malam hari ini untuk Anda semuanya tentunya. Ada si cantik. Somak kertek. Lah hamu lho sing sedengan. Jare kon sithik ae. Sedengan Mas. Lah omong sing cetha kok ya. Sedengan wae. Oke, baik saudaraku semua yang sudah hadir. Tak panggilkan artis dan presidennya yang sangat luar biasa. Ada siapa dia?
Artis kelahiran. Enak lompoke, Met. Aku swirang idune. Sing bodoni dhek iki ora garing kok. Ayo, serius. Ora mbok kipasi. Tak open nek. Yo, Yo. apa kowe melu-melu? Iki boronganku lho. Saya ngene. Wong borongan iki lho silaturahmi jare padalan. Aduh, agar diantem ku ya remuk. Remuk. Kata Mas Komet sekarang kelihatan dukur. Beginilah. Loh, kalau lelaki dekat dengan perempuan cantik. Suaramu kok kaya Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Met kok suaramu kaya Bang Haji Roma Irama, Met. Begitulah. Origine Mas. Orjen, Mas. Iki gender. Upama. Upama kowe cara nyuwun sewu lho, Mbak Cangik, Mbak Limbu. Pamane arek nyanyi apa? Oh, pramen. Oh, bisa aja. Pramen iki Bang Haji Roma Irama iki Ani, aku Ayayani. Ya. Ayah. Ayah kok sak petelot. Ya eneke yo iki tok lho, Met gelem ora. Cara iki gak ayahe umpama. Yo, Kok kowe kene terus dadi karo kene. yo. Duwe anak mrih dientekno garangan. Anak kok dinten garangan to, Met? Nek dolan guritan ciri-ciri. Darani anak pitik. Kowe anak kok cilik-cilik. Iki yo sewu pamane kula niki Ayayani, Ayayani, niki Ani, niki Roma Irama. Heeh. Lah tokoh utama. Tokoh utama. Lakon karo. Heeh. Niki Oke, aku. iringane biasane rak ngangge piano to Renyep. keyboard. Ya, ah. Iki sarene keyboard renek diserepeki kaya ketoprak ning adekane Ani karo Roma Irama. Ya. Wah, Ya. Biolari yo Iki napa? nyalai KBBI ora lho. Ora orang. Angko ana iringane sek. Walah saksofon. Sek tok aku mak teratat. Lah urung kok iki kok. Saksofon. Nah, Oke. aku kula mangke ngudarasa Ani teko. Iki sing teko. Ani, Aku Ya. kapan? kowe sesuk. Nah, kok kono. Kowe kok kono, Met. Nah. Kok ndi? Kok kono lah war syuting. Kuwi nyiksa to Rahman kok. Sik to iki Mas Komet kok malah dhuwur men to iki Mas. Lah ya aku yo gumune. Mau ki Mas aku padha to sak meter kotor to Mas. Awake dhewe telu iki lho kaya Lah iya. Gak ngerti pekarane to. pekarane apa? Iki sing delok live streaming ya ora ngerti. Lah iki lah. Gagah. Oh, bae sadar. Jajar ini. Lho, lah wis kaya Sadar jinjet tinggo. asine iki ya mung padha ya ta. Met debat lah. Padha kita itu murid dari S. Margomulyo 2. Lah iya. Ayo kene ya. Turuk. Iki dadi Kamu duduk dulu. Rumah nek duduk ketoprak. dulu. Ya. Rumah ketoprak. Ya ora apa-apa. Rinenggo sagunging pakurmatan pur lenggah kakung Sumono Putri ingkang satu hudat kinurmatan. Sesarengan sandiwara ketoprak Alek Budaya. Dengan cerita cinta tidak direstui. Wih. Pada pagelaran pada malam hari ini, para pemeran Mesti elek kok iki. modelmu nyepelekke. Peran-peran ataupun pemeran adegan pada malam hari ini, ayah Ani yang akan diayahi oleh Basamu iki lho. apa wis jenenge, Met? Yang akan diperankan oleh Perang ayah. diayai. Yang akan diperankan oleh Cak Selendro, seniman dari Blora Mustika Jawa Tengah. Wah, iki. Dan juga Ani diperankan oleh Bunda siapa lagi? Lia apa? Aprilia Seniwati dari kota Magetan. Dan juga Roma Irama yang diperankan oleh Cak Alek. Nah, aku. Yo yo. Cak kampret. Komet. Cak komet. Wes. Cak komet. Bagaimana cerita pada malam hari ini? Tok. Wah, sudah beberapa hari ini aku sendirian di rumah, anak saya nggak ada pulang-pulang. Padahal saya sudah ngunduh jagung lempok, Ani pun nggak ikut-ikut.
Apakah Ani sudah sekolah atau tidak saya kurang tahu. Kira-kira Ani saya WA nggak pernah bales, kemana saja Ani? Wis milenial. Ani tua nih. Turuk, turuk. Duh, ngempak gendang. Ayah. Tok, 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 tok. Ayah Ani datang ayah. Ayah kangen ya sama Ani ya. Aja suwe anakmu dhewe lho wi. Kok meteng aku karek menindak lanjuti. Kuwi karo anak ya bebas. Aku yo niteni pelukan haus ki. Sing piye kok ya Kaya modelmu kok. Oh, dadi anu anggang-anggang ngono lho, Mas. Aja tenan. Ah, anu tak tuntuni apa piye? Gak. Contoh kene kaya wong PC rambut contoh. Ayah. Ani. Ayah, ayah, ayah. Lama enggak ketemu lu, ayah. Salim. Ayah gimana kabarnya? Ayah kurang fit. Loh, kok kurang fit? Ayah kenapa kok sedih? Ayah kecapean, Nak. Ayah mau pergi dulu, mau ngunduh jagung, kamu di rumah dulu ya, Nak. Kok ngunduh jagung gimana? Emang Pak, ayah ya? petani sekarang tuh petani milenial ya, Nak. Ya? Oh gitu ya, ya. Soalnya ayah juga belum ngarit, Nak. Kamu di rumah aja ya. Tak golek pakan dulu ayah ya. Sik to ya. Tak lihat dari tadi tuh kok sedih. Ayah tuh kenapa? Ayah capek. Hah? Ayah capek. Ayah pergi dulu ya. Ani di rumah aja ya. Oh ya udah, Soalnya Mas, mau tak cari tunggu di pakan. sini Tok, ya. tok, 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 tok. Aku di rumah sendiri. Nggak ada Assalamualaikum. temennya. Loh, kok ada suara siapa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani. Ayah! Ayah ada dingin. Ayah ada hantu. Aku takut ya. Hei! Ayah aku takut. Kang Batang. Ya Dik, Wis dadi apa? rumah Dik. Lah rumah kok raine roto iki lho. Lah aku online pesen rai rumah yo ngene. Ani. Masa gak kayak Roma? Rumah utune koyo ngono kuwi. untuk sing tak kira ki lho. Rasanya mataku ngidek tapi gak usah nganggo Ya kiyo. wis kuwi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani, Roma, apakah bapakmu sudah pergi? sudah Roma. Alhamdulillah. Kok sampai sini loh? Iya, karena aku tidak bisa menahan kerinduan ini. Roma kangen sama aku. Bener Ani? Iya, aku juga kangen sama Roma. Aku juga kangen sama kamu. Tapi kamu juga harus paham Loh, bahwa kenapa? orang tuamu tidak pernah menyetujui kita. Lah terus gimana Roma? Aku harus dengan terpaksa meninggalkanmu. Loh, lah aku udah cinta loh sama kamu. Aku juga mencintaimu. Lah aku gimana? Aku sendirian nanti. Karena cinta tanpa restu orang tua itu tidak mungkin. Kita tidak mungkin bahagia nanti Ani. Lah terus nanti aku sama siapa? Abang biru lampu net disco. Awak burung mas mikir bojo lur. Arek-arek. Apa lali to ki Roma? Masa Roma bojo lur. Ora. Roma iki lagune apa? Roma ya sing mesra Pak. Apa wi? Anu podang kuning, Mas. Roma itu podang kuning. Lah nak Sing mesra. dia kali to. Ayo. Ngono anu dadi gur kene awake dhewe instrumen anu simpel ae sih. Apa? Sayang. Iya sayang. Malam ini ku tak dapat tidur. Wajahmu menggoda selalu. Abang biru lampune Kok disco. kuwi? Todong. Kok kaya bojo loro ya? Kok balik kuwi ke Thomas?
Lah kowe bolak-balik. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua. Ani. Siapa ini Ani? Aku seperti mendengar suara itu. Suara yang menghancurkan. Sakit putih, Pak. Wah. Saka masjid. Nggih ngapunten pupuke dereng saged kirim. Ngapunten, Jadi pesen pupuk tebu. Enggak. Bapak Ayhan. Kamu tahu nggak? Masalah payane to. Iya. Pae kok renges. Ana suwe. Ani. Ayahku. Ani. Sini Ani. Ani, kesini kamu Ani. Kucing Anggora, kamu nggak boleh ikut kucing Anggora. Ani, tahu nggak kamu? Apa ya? Jangan nangis. Kowe iki lho ditawani tahu apa ora? Pengen bosok no. Jere Pak nek bakal tahu. Tahu ora? Kamu ngerti nggak? Ayah ini di sawah sendirian kok kalah kamu di rumah gendaan ya? Kok gendaan gimana toh ya? Siapa itu ada ucing Anggora masuk di rumah kita? Itu pacarku. Gak boleh pacaran, kamu sekolah dulu yang pinter. Roma. Apa bener? Iya, itu benar, Bapak. Kamu pacarnya Ani? Aku sudah lebih dari 3 tahun mencintai dan kita saling mencintai. Tidak ada cinta-cintaan. Roma. Moro-moro nek botol konti ya. Saya mencintai Ani. Tidak boleh, tidak cinta-cintaan. Saya yang akan membahagiakan Ani, Bapak. Bagian telek. Ora loro. Ora loro. Wis. Loro. Jadi kalau Iki nek sisane banyu sak tik lho, plo koplo. Enteki niku galang. Nak ngono kuwi, nak kena sirahku iso mendal. Mergo aku dalang. oh iya, jajan prakteknya. Kok ya iso? Ngene iki didudukne, iso mendal. Kok sakit? Masa Ora percaya? Mboten. Tok dudukne ya. Nggih. Heeh. kok pas mata malah nek. Lah iki lho, urung patek jelas PC. Iki nek iki kena moto tenan lho iki, Mas. Weh, acting dhewe karo. Gak gini. Ini hanya peran adik kan, Met. Nek duwe anak iki jek urung wayahe. Nyapa Mas Rene Mas tak sebul, kene tak Oh, sebul. kene apa disebul karo Mbak? Kene tak Mbak sebul. Lia, ini apa disebul karo Mbak Lia? Wah, meletos tenan. Kene lho. Moto Tak iki tambani. gak lek aku karo dalang. Nggih. Moto ki permono lho. Lah Iya. kok metu Wih, tenan. carane motor iki. Orang cedok. Wes, mari yo kena tenan. Sing sitok ijen kok, Met, sing kiwa. Bisa enggak? Yes. Lah ya. Alah yo. Oh, ini hanya peran adik kan tadi, Pak. Oh iya. Memberi contoh dan motivasi kepada orang tua. Lek duwe anak iki belum cukup umur, jangan ndas iku lho, Met. Gak tau nudul. Yo lagi pisan kuwi lho, Bro. Penak ora? Iki prono lho, Met. Kok sik mbales. Lah kuwi ono banyune peleng iki. Lah pisan Tapi lho, aku loro ping iki. papat sak matane. 5 mau ki. Ping 5. Iya. Ayo nyanyi ya. Nyanyi apa lagune? Lah karek kene kok. Nah, iki lagune apa, Mbak? Ah, Lagune. aku. Iya. Oh, lagune. Mbok menawi sampun wonten WA-an apa Ini pamungkutan, niki Pak? wonten permintaan. Oh, nggih. Ah. Napa? Tak macane. Loh. Kak wacane. Enggak. Piye to, Met? Ajak spell terus. Ayo. Maksudnya jenengan mawon, ngoten lho. Lah iya. Nggih.
Iki tak macane sik. Tak wacane. Nyok. Kowe yo ngono. Cah ora percaya. Anu kekno kuwi to. Angel wong iki Bos, jaman. bos. Niki jenengan le ngendikan wau lepat. Kleru piye? Iki layang tak macane. Iki layang tak wacane. Nyok. Oh nggih. Walah nggih Pak Dalang leres. Niki sampun wonten nawala tak macane. Tak wacane, Nyuk. Oh iya ya. Kudune aku ngono ya. Repot mesti dialek ya. Tua kono. Tuh aku kok, Dik. Awake nyawane iki ning kono. Ya eling keluargaku ya alek kok. Saya yo ireng ngono jadi. Dalang aku ya gumen Met. Sik kene. Awake dhewe iki ya gumen Met. Ya, Pak. Biasane dalang iki lek jenenge milenial dalang ngawi ya mung iki tok kok. Belionya kok. Padahal nek seusia kuwi zaman biyen gak mungkin lah jenakno kok alek kan gak. Kowe ngerti ora? Komet kuwi biyen arep tak olehke anakku lan wedok loro. Nggih. Nini karo Nunu. Sing kuwi to. Sing kuwi lali aku. Kok jujur. Kene ojo pakan. Ojo pakan. Ora, kuwi jenenge Alek ya apik lho, Met. Lah iya aku duwe anak wedok loro. Anu, anake baca ya, Met ya. Ojo. Ojo kok yo. Nek aku ora percaya dalange paling jenenge Tris. Alek ya Pak Gilers nggih. Iya. Sapa jenenge Met? Sugeng. Alek opo? Wah diapi-apekno nama panggung Alek jenenge apa? Sugeng. Kok dikeng. Jenengmu sapa? Jenengmu nek panggung kan Komet. Iya. Nek nang omah sapa? Adam. Sapa? Ah, Supri ada Adam. Pak Adam Mas. Heeh. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Waalaikumsalam. dalu. Nggih. Pak Dalang, kula seniman, seniwati ugi para bintang tamu. Cak Komet ugi Cak Slendro. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Ha nggih. Ing dalu niki nyuwun lelagon kapilut sesideman. Kitir sumilir. Nggih, ninggal katresnan matur sembah nuwun. Nggih, Mas. Ya. Pancen nggih. Dipilih salah satu ndak? Leres nggih. Saking pundi menika kala wau Mbak Cangi? Tanpa nama menika. Nggih, Mas. Ah nggih. Isine duit 2 yuta Met, Timang Met. 2 yuta iki sawerane. Alhamdulillah. Iki lho. Samane iki Kok- Dal. Met omongi medal. Lah, Kok ngono yo kuwi seneng mulai. korupsi to ya Met. Korupsi pripun ta? Negara korupsi diberantas alon-alon kok ya dalang kok. Iki lho isine. Jangan hanya gara-gara uang 2 juta pas seduluran awake dhewe bujat lho Pak. Mas, Mbok ngoten niku jenengan kedai langsung kreatif ijoli. Ngono. Gak mungkin nak terima rokok petang ada. 2 juta to ya Mas ya? Ya 2 juta. 2 juta. piye to? Nggih ta? Ngene sik wing mau nak ngene. Lho niki lho mun saestu Nggih. saweran 2 juta. Nah. Nah, niki lho mun Sik. setono. Oh, lah tulisane 4 juta. Lho, berarti sing 2 juta apa korupsi? Slendro wi lho. Lha kuwi ya selimut di dalam musuh kowe. Piye to? Kualik, Mas. Sing balik selimute. Musuh. Selimut. Kowe dadak mau 2 yuta ya Bos ya. Papat. Kok ngeyel? 4 juta lho. Lah pok gawa. Lah, aneh kari 2 juta endi sing 2 juta? Uang dibawa Komet lho. Kowe Met sing gawa Met. Iyo. Remuk sisan. Ora nek popo so. Eh.